Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita saking kelompok Basa Jawa ajeng podcast Basa Jawa. Kepangaken, nami kula Karisa Camariensi kelas 11 6 kalih rencang-rencang kula. Nami kula Ailsa Putri Natania. Nami kula Siva Arkansa. Nami kula Syafa Mebada Putri Haryadi. Nah, saiki aku ada telepon. Kowe ora ora ning kemana gak? Foto apa kok saka LHC? Sama LHC. Ya. Awal pas kelas 10 ki aku sakjane ki wedi nek gak entuk kanca. Nah, pas KKS sih ya rada-rada rada wis kenal-kenal beberapa ngono. Padahal ki pas aku kelas 10 terus wis netep ning kelas, aku lebih ning kelas 6 dari biasanya aku bergaul ya kata-kata akeh, terus ya enak-enak kalau kanca. Saiki aku piye? Kayak aku biyen kasih sebenarnya tujuan gak ada ya, tapi aku sih pengen ke sekolah neng Medion, tapi ki pas PPDB ki aku juga nilai, tapi kok dhuwur, apa, jadi gak yakin karena aku dulu. Terus apa di Smart itu akhirnya aku mikir Smart, oh, aku. Alhamdulillah. Saiki kan wis kelas 11 ya. Penakan kelas 11 apa penak kelas 10? Makasih apa nah, aku luwih penak kelas 10 ya, soalnya kita kelas 10, pas kelas 10 ki kancane ki jek enak-enak ya, kelas 11 ya enak. Terus nek urusan mapel kuwi iki penak kelas 11, soalnya kelas 11 kan wis netep ning IPA IPS e. Nah, jadi ki penak ngono lho, langsung ning jurusanku ning IPA ngono. Walaupun yang IPA IPS e sithik-sithik gitu. Berarti setengah-setengah ya. Ya. Saiki aku piye? Nah, menurutku sih penak kelas 10. Tapi nek secara fakta sih luwih penak kelas 11 gitu. Menurutku gak luwih kompak kayak gitu. Tapi nek tugas kuwi yo aku kelas 11 iki. Ya. Saya mana sok ya. Yo kelas 11. Kelas. Arep lulus. Ya aku lulus banyak. Jadi penakan pas gede apa pas cilik? Pas cilik toh. Oh iya. Penak dolan-dolan terus. Iya. Soalnya pas cilik iki kan kayak luwih ning bodo amat ngono lho katanya. Kayak ya wis aku tadi pikir tugas kita balik kelas gitu. Ayo. Terus Elsa piye? Nek Aku pas cilik aku nganu pernah tuku punya adikku anak kula. Terus piye? Nah, sedikit ceritanya ini kan pas aku kan berdarah gede. Nah, tapi aku ini sekolah nonton niku ya misalnya itu gue bingung terus mau apa nonton, terus aku kan tangi terus buka itu kabeh gak enak uang, terus aku langsung blayu mengisor kalau ibuku. Terus dari ibuku kan panik toh, bingung. Terus akhirnya ibuku nelfon mbak kula saya lagi kerja, terus ditelepon pengen balik. Terus akhirnya kulanya dicekel kalih bapak kula. Saya Siva nek pengalaman apa pas? Pengalaman apa ya, nek tentang ulo-ulo itu gak enak nek aku. Ya gak enak Ya, tentang sekian. ulo sekian apa tentang ulo. Betul-betul. Ya enak sih, enak. Kayak apa ya? Akeh sih lucu-lucu, bingung aku piye iki. Salah siji deh. Kecil. Nek wis lagi apa sing paling iki lho? Nah, nek horor iki akeh gini gini. Maksudnya setan akeh ning nggenku ning Rambe iki tau aku nglewati omah-omah iki omah kosong. Lah, omah kosong iki dek bengi tinggi penggantung ngono kuwi. Kok iso? Ya, ini zaman biyen wis sekitar 2016-an lah, 16 itu pas ngono iki lho. Saiki apa iki? Pengalaman aku dek pas lewat kene dan mas Amo dapet di kayak ada lama ini ngono wes gayane gak beli ngono. Weden iya. Berarti horor banget. Iya, oh sumpah keren banget. Terus ya akeh ngono-ngono kuwi kayak nek pengen ya nek konflik kecelakaan anu ning ngarep omah kosong to. Nah, rasane iki psikologi jadi digeret. Wis wong iki tiga kan wong bonceng wedok ngono lho. Lah, wong iki tiga jadi sekarang wis sembilan. Terus koncone sing gawa motor iki gak ngerti, gak ngerasa nek koncone iki tiba. Terus wonge nyeluki kancane iki. Padahal kancane kaget gak iso tiba piye ngono. Nah, terus sebenarnya wonge dioperasi ringan. Kena gumpalan darah oleh Tapi selamat kan? Selamat. Alhamdulillah. Saiki aku gak kayak cerita horor kayak gitu. Kayak cerita horor aku duwe sih, emang pas cilik aku kayak. Ini kan awan kan tes toh. Nah, dari kelas ini lewat jalan sing lumayan rada peteng. Dari ini aku ki dirugi. Enek gang to, gang nek lurus kuwi ki nek aku jenenge kali. Kali ini pokok ini wis koyo merenggut nyawa nih, enek sing kali-kali ngono lho. Nah, mari ngono ki aku ki pas lewat kono ki roh enek koyo cah wedok ngadeg ngono lho kono film persone. Oh. Ambe enek jane iki akeh ya kaya mbiyen kuwi mbiyen iki enek to ya enek. Iki jalan tapi beda gak jalan sing anu pasang gak jalan. Iki jalan iki lewatnya sawah-sawah. Nah, di ini angkatan dua iki wonge menurut kita kecelakaan itu ini sawah kan bawah kan sawah kan ke atas ya, berarti terus jadi ngomong tentang itu sebelum meninggal sempat foto-foto yang ngomongin kecelakaan ini. Nah, terus kok kebetulan dengan yang meninggal meninggal sing foto-foto ini. Terus aku akeh wong-wong sing ngomong nek apa kecil kayak apa aku nek aku ya iya aku kan apa digoncangi kan lucu ya. Wis saiki akeh wong sing kecelakaan ditimpa dhewe harus menjaga hati-hati, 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 dongo, hati-hati. Emang pas itu nalon. Oke. Terus ngono ae ya. Ya. Cukup sama semangat podcast Bahasa Jawa sama kelompok. Basa Jawa awak dhewe iki. Assalamualaikum Warahmatullahi wabarakatuh.